Kapan? Kok kapan piye to? Mas jodoh apa wis ngadeg? Mas. Maksudnya kowe sing ngadeg. Kok sik jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa dideki niki kok, Pak. Kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe Masuk urung? Pun. Maksudnya tak kondrene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah apa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah 3 tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajal tin. Ayo to ketoprakan. Oke. Ayo. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak Wah, dadi gandrung siapa? kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Wanira? Wah, elok tenan nek.